nangis nangisi sapa kebacuti tinggal mulai marang mulan niro tange yen gelemo bali lam-lamen jroning ati yen ngelingi labet tipun wala-walaku waton nutuke lakone ngeman-eman urip pisan gosan meranan ora kaya desamono katresnanku pancen nyata anane mo tansah ngalakono ora nate gawe gelo mula aku yo ngimbangi tuku tresno sarta bekti tresnaku ora mung ana lati sing ati kapan kaya darunane saiki mung lames wae katon yen wis ora gawe solahe mung tansah ngece aduh kepriye are wangi lara apa nanging yen tanpa guna pancen sliram wis ora tresno kancana mung katon wiko
manendra kumlondongi jeneng kabeh nandang susah kang tak umpama sana ora ada mitra wae yo pilih jalmo besok kapan purna kira Patro watono kengis kong asatining kusuma memayu-ayuning nagri Tanon diman rato none nonane
kurang anak ajar. kucing lho maksudmu. Mas Sengkrek lho sing Orjun ki kurang ajar. Ayu dhewe besok pintar sekolahe yen wis nyambut gawe kudu ngerti sapenere. Ndak. Aku krungu saiki Yusron iki wis sukses. Alhamdulillah. Ning aku ki bingung. Bingunge gene. Iki omahe sing ndi lho. Lah iki saking sugih nyewa lahan kok ngopo Mas digawe? Ya ngerti ning Griyane nggih perumahan niko to. sing ndi omahe. Aku yo go ngerti Mas. Oke lemah lapangan to. Tak kira ngene Yusron dhewe lak. Iki ki nyewa. Ya diaturke. Nggih langgame kagem Dek Mariam. Langgimu nang ndi nek ketok? Mbak Anggi nggih among tamu mriko. Malah madang kowe wong. Lah ya luwe kok nyali miket esuk. Langgame ya Mas Koja. Ya. Anakku aja bicar nangis nangis wae anakku sing ayu dhewe besok pinter sekolah enggal menang anakku sing tansah tak damang dadi yen putri utama labuh ngarang nusa langsa enggal menango anakku Lasso marang ibumu didhawuhi Ndak. Dalem Muga-muga Dek Sahila anak wedok sok iso dadi menungso sing trima ing pandum. Amin. Bukan hartamu, bukan derajat pangkatmu, titelmu yang membuat kamu bahagia, namun rasa syukur mata semua nikmat dari Allah. Iya. Quran surat Ar-Rahman yang 3 nikmat apalagi dari Tuhanmu yang kamu dustakan. Iya Mas. Syukur ki angel najan kuwi simpel. Jane simpel nduk, syukurono kowe ambekanmu iso mlebu metu kuwi syukurono. Gur ambekane disyukuri ya Mas ya. Penak banget. Enak banget. Coba nek ambekanmu metu tok. Lho ya ora penak to. Ora penak. Mula disyukuri, kita bersama-sama muga-muga iso mensyukuri apa semua nikmat dari Allah. Amin. Diaturke ndang acara ya. Nggih nggih nggih. Bisa gawe bisa mareming niki nggih kata bos-bos campur sari lho Mas. Pokoknya kata sangat mengke kasuan dono swanten nggih Mas. Aku rung kenal ora tau dijawab ya. Lah maksudnya seniman kidulan kene lho Nek Mas. kowe nang ndi Bayu ayo. Sakwene bojomu sing isih mbok pateni iki ta. Kae mati dhewe ora tak pateni. Mati dhewe ya. Iyalah.
Tenan ya nduk, muga-muga sing putra diakekohke iso tumaruna becik lahir batine nyenengke wong tuane sakrone. Amin. Jane Yusron disyukuri ya Le ya. Cah saudas kok maping 4 rada ya. Pokoke semangat. Niku mertandake nek janaka tenan. Muga-muga mulai saiki tambah ayem tentrem, tambah rezekine, tambah sehate. Amin. Tambah sukses. Dan dirampungke. Bisa gawe mareming Alhamdulillah rencang-rencang selamat dugi Kartosuro. Nggih. Biasane cah melarat iki dilindungi Allah. Berarti melarat kabeh. Iya. Jope laris sih, mosok melarat. Iya. Ora tau leren lho. Lah po nyelengin tak nggo ngeslot e. Ya Allah. Adah denenge bapakmu ngayahi. Yen wis rampung mesti Sidon pun nggih kagung sono pidat kilometer.
Pek. 6. Mung ngalamun rina klawan wangi wujudmu kang katon sirani mas kang katon ni wiragane tansah anglam lami luas merak ati tansah gawe bingung yen tak lali-lali ning nyatane ora bakal lali mung kelingan wewayanganmu nggodha jroning ati duh mong ayu tega temen ninggalke janjimu aja bebingung aku ngumon nganti ati linglung brebes milih neng netraku yen kelingan mring janjimu nanging ora nyata kabeh janji mung ana ing lati
gagangake mikir ke janjimu rina wangi mung alamun mergo aku yo yen tak lali-lali ning nyatane ora bakal lali mung kelingan wayanganmu godho dening ati duh wong ayu tega teman ninggal ke janjimu rina wangi mung ngalamun nganti ati linggo brebes mili ning netraku yen kalingan mring janjimu nanging ora nyata kabeh janji mung ana ing lati larane atiku gagangake mikir ke janjimu rina wangi mung ngalamun mergo aku lumrang gantan ingkang sokat kadung sri gade rengganing
pala taman sari pindha kumbangi seping madu ambrengeng pindha pujine hayuaning bawana duh mirahing sontan nyono Mbak Leni alhamdulillah dina iki aku nggawa sopir ya wong suwe ora nyambut gawe kudu nggawa sopir saiki wis saya tuwa lamun sira saya tua, saya ringkeh ya Mas ya. Nggih, makane beto sopir. Lah engko gek turane pira nek beto sopir, Man? Alah tenang, gaji ngepres ora apa-apa, Len. Nggih ngaturaken wilujeng siang Mbak Leni katur sedayanipun para tamu. Ugi ngaturaken panuwun katur panjenengan ingkang mengkugati Bapak Eko Haryadi sekalian. Ewadene Alrosta ing siang kalenggahan tinimbalan sowan. Ndedonga katur Mas Manten, Mas Edi, kalih Mbak Yunita. Semoga menjadi keluarga yang baldatun thayyibatun warabul ghafur, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Amin. Mas Mendol nyuwun pangapunten kula ra dirandat wae. Nggih. Lah dugi Karanganyar jarike mah lali. Oh iya. Sidake nyilih ibu-ibu mau jarike. Gumun kula kok sinden kok jarike lali, mau bojo lali ndaniya. Nek bojo lali gampang. Lah kuwi tukang syuting akeh, yoga-yoga akeh. Sasat katiban bulan iya Prabu punden mami
Yekti Garwanto iki tresnaku amung Neng yo lagi iki lho Mas. Piye? Kalau lagi kok mangkat nyambut damel kok medun tangket alamat, medun meneh tangket alamat. Nembe iki lho Mas. Iya. Serloke jane yo aku HP-ne modar. Ya Allah, sabar. ora apa-apa len kabeh disyukuri. Nggih. Bar dina sepi alhamdulillah wiwit niki Desember full orang nganggo leren. Nggih, alhamdulillah. Mugi paringi sehat ya Mas. Ya. 40. Nggih. 40 titik lho Mas. Rencana mboten nakal nek untuk sasi iki. Karo bose wis enek rambu-rambu lampu kuning. Iya. Nek nganti suara perdondol mergo kowe ndem-demane kepecat usap. Gedhe panggalih ing mring nyayi si rawon Wasna wayo Yayi Sonmo ndong mring Matur suwun. Langgamipun Mbak Leni. Niki pelak 6 apa barang ta Mas? 6 blek 6. Ngasih ngeblank kula. Iya. Pun monggo. Wis mari ta Mas suarane. Mari alhamdulillah siji sing mari Len. Apa? Kantonge tetep bolong. Alah ra apa-apa bar iki yang bladekan kok ya. Rei November 4 juta dari tabungan saya ngene Ya. ya. Ludes. Tak resik ya. Nggo apa Mas? Nggih dadu. Monggo Mbak Leni. Jebul kok iya mung samono prasetyamu tan ana nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanku ampun kok iya mesti urip tansah nandang larati pangantok katresnan jati bejo teman gantu urip Pak polisi kowe, Pak polisi tak dor. Ada satu perkembangan Kenapa Mas?
kanggone kanca-kanca AA Media Pusat sing nyuting wis 3. Lah. Nggih. Nek njaluke 3.000 ki sing nyuting 3, Pak. Njaluke 3.000 kok syuting mung 2, sosok tipine cilik-cilik mung 2. TV-ne 14 in ngono kae. Heeh, cilik-cilik ger aku. Ya ngono kok jare uang saya banyak ndol jare main. Nggih. Iya, spanduke anyar nih. Spanduke anyar. Cilik. Iya, alah. Ger. Seragame nggih anyar sedanten. Campur Sari Pusat kok sepanduke cilik kaya alah 3,5 rego elektron 3,5 kae. Alah bos, Pak Anton niku spanduke kurang gede. Monggo di Zoom saya tak bicara dulu. Bos, itu spanduk kados Campur Sari elektron cilik ngeten niku nyun 1000 nggih. Monggo meni. Kuwi ora spanduk. Apa? Spanduk. Untuk Nggih. manajer kami Kak Seno yang besar. Ya, Yang besar. tuh. Wilujeng santen Ibu. Nggih, ya Allah, ibu-ibu cantik. Pakai Kancane gede-gede. jilbab. Aku tak girung. Seragamnya sama. Campur Sari itu hadiah lotre iki. Apa, Mas? Spanduk iki hadiah lotre. Oh, alah. Stek- Saking Steker. ngirite. Gak patut ya mbok sauri. Sing pesen golek ngirit titik korupsi mribay. Monggo kalajengaken. Biyen mula aku lila dikakrap Heya! Cobi nyuwun pirsa ibuke ngajenge jenengan, ibu-ibu among rawuh ingkang ngangge warni abrit-abrit sami Cih. penyanyi.
Oh kono, ya boleh. Iya, sing kono wae ya Mas. Napa ingkang mengku gati mbok menawi? Mas Bendal. Nggih. Ya Allah, gedangnya mulus-mulus ya Mas ya. Ora kaya kan. Nggonku Nggonku kono kok burik-burik ngono ya. nggonku ya mulus ra ketang ya ireng. Nggih, wilujeng siang Ibu. Ya Allah, cantik sekali. Mbok pilih badhe ngresake lagon menapa Ibu? Bojo loro? Bojo loro. Niki Mas Manten. Mbak Manten minta lagu apa Mbak Manten? Mungkin lagu kenangan berdua waktu pacaran? Hah? Widodari. Ibu ngrasake lagu menapa? Mboten Ibu ta? Niki ketoke kok rada kangelan nggawa tas kula. Oh, mboten. Tak gocekke sikno lho, Mbak. Mas Bendal. Nggih. Mbak Manten minta lagu Widodari. Oh nggih Widodari. Kalih Puspitanala. Oke. Ya, oke siap. Puspitanala. Tak mlaku rono sik ya, Mas. Ditelaske riyin. Iya, aku kok ngos-ngosan ngono ngapa ya, Mas ya? Alah, Apa kurang oksigen apa piye ya, Mas ya? faktor usia. Alah. Aku kayak ana apa jenenge oksigen buatan dulu dong, kira menggeh-menggeh. Aja ngono lan matak gur rumah sakit malah. Akhir gede kae. Lah menggeh-menggeh banget. Nah, sik ya. Kok sik tos sabar aku tak mapan sik. Iya. Biyen mula aku lila dikabur